kanthi nyebut mring asmanyo Gusti kang maha luhur dereng Gusti kang maha luhur dereng Sinartan nyuwun aksama rumetah nugroho berkasaras lan rahatu maring kawula sapraya sabroyo mokidung rumeksa ing wengi ngoten nggih maosan ingkang menika mawi laras lendru cakrik buminatan iku mboten cocok kangge donga kamangka menika donga ngoten nggih bila pilihanipun ingkang kula pilihaken wonten ngriki ingkang nomor setunggal nggih menika ingkang Grak Mangkubumen Grak Mangkubumen niku cocok sanget kangge donga napa malih mengke ampun diseludingaken utawi ingkang setunggalipun menika panglejar nggih panglejar menika nggih cocok nggih donga monggo mengke kangge wawasan panjenengan kekalihipun menika selaras kangge donga kangge wiyantun Hindu napa nggih cocok miturut kula lho nggih pribadi iku laras tapi jenengan mirengaken mengke nek wonten kirang selarasipun Pak Guru ingkang nglarasaken nggih kula cobi mawon yen ana kitung rumeksa ing wengi teguh ayu luputa ing lara luputa bilahi kabeh jenjetan tetan purun paneluan tan ana wani miwa panggawe ala gunane wong luput geni atemahan tirta maling adoh tan ana ngarah mring mami guna duduk pancirna sakehing lara pansamya bali sakeh ngomo pansami miruda welasase pantulune sakehing praja luput kadikapuk tibaning wesi sakehing wisatawa sato gelak tutut kayu aeng lemah sangar songing landak guaning wong lemah miring miang pagi poning merak. Apakah nada-nada ini adalah nada doa? Acak napa mboten? Rama pamanku selaras napa mboten kangge titi laras utawi nada-nada niki kangge ndonga langkung cocok tinimbang ingkang kala wau kula kados kala nembang Yogyanira kang para prajurit lamun bisa sampeyan nulata tu ingune caritane nek niki kangge ndonga mboten cocok nggih langkung cocok ingkang kalau sebataken niki wau
Anak hitung memecah yang manis, maka dapat. Ayo toh. Ada Jirelu. Tes alit nih Pak. Tes alit. Ayo. Jirelu. Anak itu rumaksa ing wengi. Jirelu. Ayo. Ayo Mbak. Pokoknya muni, pokoknya muni. Anak itu monggo bapak. Anak itu rumaksa ing wengi. Teguh ayu. Nggih. Sik, sabar. Lukuto